Takkan dani selang-seling kalakai telon di membel iya iya ayok kuyang ang lo tetep jek apik nggonanku. Kok iso? Wulan omah nganggo boto, aku cor kabeh. Weh, dadi ya luwe anu larang ya Mas, ragate luwe kok. Ora umum kawate sak mini-mini iki. Ya mung sayange nek bengi aku turu gak betah aku. Lah ngopo? Lah dhuwure di nggih dalan montor kae. Walah omahmu ning ngisor jalan tol. Dadi kowe iki kering to. Iya, pancen gaglak ora enak kon gawe omah kaya bulan. Wis ora apa-apa, ning ngono iki malah pengkoh ya ta. Iya. Gendenge saka cor. Pengkoh nggonanmu ya. Nggon aku nggih endi sing pengkoh ki? Hi. Iki ora pengkoh no. Aja sira mandek sanggon-gon. Aku ngurok klenengan cindhe susih malah mumet aku. Ora usah mbok rungokne. Wong banter udane. Ning wong jenenge udan bukan merupakan suatu musibah. Iso. Udan itu adalah suatu barokah. Saka ngersane Gusti Allah. Nggih. Gagas nggon jemek jadi rasane pun kakang tresnaku kaya wis ora bisa ginambarake maneh ya jadi panjenengan mbok ampun mekaten to kang ya jenenge wong tresna ya jadi ya tresna ki terus jad kepiye besok lamun to sliramu lakon dadi garwane pun kakang ya jadi injih kang aja meneh kok kaya mastri karo wulan. Waton ora njaluk mudune lintang kelawan rembulan. Pun kakang sanggup minangkani ya. Dadi aku njaluk apa-apa panjenengan iso
kaya mbak Dani ngono. Bakal tak sembah Dani ya sih. Estu kakak. Piye to? Kowe tetep tresno karo pun kakak. Heeh lho Mas. Yo. Tenane. Ya sih. Wonten dawuh. Gandeng pun kakak rada kapang karo sliramu ya sih. Ayo. Kamar sing dhuwur karo panjenengane Adi Wulan karo Mastri wis dicepake kanggo aku kan kowe ya dadi. Aku mohon nek karo kowe. Gelem. Aku tadi gelem. Yo aku gelem mbok cak Roro ning syaratte siji. Apa ya? Aku kudu mbok bopong yo kan Mas, modiar kowe. Sikilmu rong mari arep bopong aku. Pak Harto. Ayo nek Mbok Harto yo ma. Sliramu jaruk tak bopong. Munggah oneng tilam sari ya ji. Iya. Ayo. Hei Min, di bopong. Gile loro jika. Isora. Ya nek gak di bopong nek aku digendong. Lebo ya aja nek menggendong nek. Ya aja gendong kono, gendong arep. Iki engko nek Pak Carik dong jeruk dadi milik piye ya iki? Alah ora apa-apa. Gula, iki mesti enak banget iki. Oh alah Min, Min. Kaya karo sapa wae. Omong kulit kok rasane ya padha. Ya aja dirasake. Lah terus? Disawang tok. Cah edan kowe iki. Ndongake karo Putri saka Mastri karo Mbak Wulan. Nggih, panjenengan ya Mas sing ndongakne. Ndang. Diurang-urangi. Yeah. Perlune karben jaring penggalih. Wong tuwa sak kloron. Nggih. Monggo panjenengan. Wanita kang pinilala. Cekapan gangsal perkawis. Apa wae kuwi Kang Mas? Wanita kang utama. Cukup limang perkara kang kudu diduweni. Oh iya, apa wae kuwi? Sepisan ayu ning nol. Nolok ya apa toh? Nolok, nolok kuwi ati. Kuwi yen di ati. Duwe. Manggone? Kini ki. Oh iya. Kuwi apa roh? Kini ki. Ra kuat ndeleng piye kahanan kaya ngene. Ping pindho ayuning warni. Warni wae ngerti manggone ning endi? Rupa. Oh tak kira ning kene iki. Dadi nek rupa gelo, gelo kaya ngeten. Apa Min? Rupa. Ya rupa nih ya aja banter-banter. Lho lho lho, sing kanggo jasa abang kuwi jenenge. Nah, mato. Tok bolo. Walah. Bos giyur ya melek. Ping telu nyowasis. Peng pat ngerti unggah unggul. Ijo Kang Mas. Peng limo sugih bondo. Wanikar yo setieng laki. Momong putra nata wis matanku jiwa. Kalayung layung atiku layung tresnaku nganti pilu. Yes.
wis tak tenggah seminggu gon ku nunggu sesasi tak enteni nganti bali. Iki sing salah apa suaraku apa kendang itu? Iki dhek kaya ngendangi ketek to yo. Heeh. Sik men diurus sik men. Nek sing muni kono ya apik kok ngendangi ketek e. Eh, kanca-kanca aja ngono kuwi. Ngiringi Pak Lurah bareng nek sembrono. Nyuwun sewu Pak Lurah. Nyuwun sewu. Oh, sing tenanan ra mesake. Kendang iso mapate mak klethu. Lah iya. Kupluk-kupluk. Kayak ngendangi ketek kae ya iya. Lah iya. Tutup tinak klethak-klethuk. Eh, mulane nembungo kon ngendangi sing apik, kon ngiringi sing apik. Sing apik kaya ririk ki mau lho, aja ece-ece bocah-bocah. Jaluk diringi kepiye? Nanone dentak dulu gendang, tak dulu tak dulu, ndelang dek. Eh, matur sing ngendang. Mas Tommy. Lah sing apik. Nuwun sewu. Lah. Diiringi ngagem kendang sing telak ndandut Mbak Eni dahar. Dang muni. Setino wis tak tenggah seminggu nggon ku nunggu sesasi tak enteni kapan bali. Jare kon ngendangi, wis dikendangi cek kurang terima. Lah ya jare mau njaluk diringi kendang. Pulang. Pulang. Lekmu tak mulih sik ya. Lah ngopo dek mutung ki? Aja caci dilaras. Time sini rada mung sing menarek mulih ae muli ya. Wis dang mulih, wong kowe iki budal rene mau nunut tak arep mulih. Kowe mulih par gandul trek. Mulih ya. Wis dang mulih. Ora usah salaman. Bos Gior ge motor ora, Bos? Ora usah. Iki nek numpak motor apik masuk aku angin. Aku kan nunut karo Bos Gior ya terke masaran. Mulai saiki nutukno. Ya ndang mulai. Wes ndang mulai. Allah, MC yo eca-ece koyo ngono. Mulai rono dek rono iki piye? Eh, mulai rono. No kami janji kang sepu. Layung tresnaku nganti pilu tak angen-angen tuh memen saya angles kekes. Salah mulane dadi MC ki aja mutungan. Jangan lu kan ora semangat nek MC ne. Rasmat taban kereaksi yo ngene iki. Kok iso kereaksi? Kereaksi.
Nah. Kuwi nek apik. Nah, elek yo ki reaksi. Sing elek sapa? Aku. Ndang muleh jare muleh. Warung muleh Tuas Rasido. Tarik ri. Tan saking amis iki rasane ora bar nggo ndulek pitik. Enek sinden nyekel weteng. Ayo ben kene kok yo. Wong sinden nyekel wetenge kok guyu iki lho. Lah nek sing nyekel iki wetenge rada lho. Wetenge gede dicekel karo muntir. Lek Simen, aku krungu-krungu iki gara-gara perbuatanmu lho. Ayo. Yo, iki tanggung jawab, Men. Sing tanggung jawab. Wong lanang iki tanggung jawab aja mung plola-plolo. Nah. Plola-plolo piye melu arisan pisan, Dik? Monosuko sinarengan kadang-kadang karawitan saking cindhi laras.